Wong kowe sing mepet-mepet kok. Kowe sing mepet. Wong wedok ngantek ra. Lah salah tak oyak terus. Aduh oyak ki aja mepet wong lanang liya. Lah terus lah apik kae ro kowe. Njaluk. Ya diaturake ya Mak ya sesideman. Heeh. Sing kepareng nyekar sapa? Sing kepareng nyekar coba Mbak Agnes. Oh iya sesideman men maju ning ngarep. Sesideman anggitane pepundenku saka Blitar. Ya. Ki Haji Syukuron Suwanda ya. Punden dalang kuwi ngono ya Mak. Heeh. Pancen apik-apik anggitane. Ya. Ki ana tunggalane pelok jenenge Sambung Wanci Dalu. Oh iya. Kuwi meng anu terinspirasi saka wong dolanan HP saiki lho Nok. Oh. Nek do chatting-chattingan wanci bengi. Ya. Ayo. Dibawani sesideman. Ya. Wiwitane ya Wiwitane Handara sang bekek Anderek sang bekik neno ini desa ya wis lagi dalam proses penyelesaian no. Ya aulane ya gedhe, pendopo ngarepe ya gedhe. Kae cukup nggo wayangan. Oh. Nggo apa jenenge iki? Tasakuran le dadi lurah meneh. Kowe iki ngopo omong wae iki? Nek ora dithik-ithik ngene iki ndak lali no. Iya. Alura wis gumujeng wae, batine gundulmu atos kuwi. Iya, ya ora apa-apa, kowe ya marahi terus kok ya. Mangga sowan menyang kutha gedhe Bendara terus yung-yung arep lurah iki tindakne ndi-ndi ora nggawa bodyguard. Oh iya. Mergane wis ana sing jaga. Sapa? Bu Lurah. Oh iya. Lemu banget no. Mau foto karo aku lungguh kursi iki makrek. Aduh aku. Ora digarapi. Ora apa-apa, aku guyone ya ngene iki kok. Ngene iki janjane nek dirasake guyon ngene iki sing maune tepung lagi sepisan iso tambah rumaket lho Nok. Iya, ngono ya Mak. Iya, ning kowe iso didukani rak. Penggaliene pasuryane kene kita nek piyai seneng gojek. Seneng gue aku ya ndelok-ndelok nek kira-kira tak tonton lurah iki saklek. Heeh, ana lho lurah sing saklek banget Nok. Iya, salaman tegese salaman ro. Aku ngono wae ora ngetke mongko ngundang. Iya. Wilujeng, Pak. Wis ora arep nyenggol, ora arep ngarani aku wis ben. Ya ning nek piyaine gumujeng sumeh. Ha iki piyaine grabyak semanak nek jak gojek mesti nyandak tur kena. Ya mbangane ngejak gojek wong sing ora iso nampa gojek ning malah terus nesu. Gampang nesu malah terus kebak penyakit. Iya. Mulane kuwi. Terus selendang kuning kang saking wukir
wasis angungrum marang bendara angungrum marang bendara das diah sulik Tiah Sulestia pijer pijer incangake alis yakin iki Sugeng Galuh bojange kula Pak Ugi Prasetyo saking Sawahan Bleberan Playen GK nyuwun ketoprak raminten edan ora karepe suminten edane lha iki raminten edan seneni Pak Ambyah iya raminten ki rumah makan ya Pak Geswan kali Butati nampun kesupen bulan Desember kula tenggo wonten Sawahan Bleberan bojange matur sembah nuwun oh iya apa ya iya aku iki karo jadwal lali kok. Sesuk bengi Senin iki wis radok. Iya. Monggo. Terus tresno sesideman becik atenono monggo ya luwih becik patenono timbang kepisah marang kula warga marwalan praputra yo yo nana liwat kincange ngalismu kuwasa kutha gedhe ya urip ana kutha gedhe kowe tak tupake
Monggo kowe bocah gunung, kalian bocah gunung, katuwuhan nimpung. Jiwa ragaku kagurung, kehormatan rongkong, rukun arep urip ana guna gede kowe tak tunggoke sine kowe apa wae nadyan sesidem Ya, luar biasa. Ya, matur sembah nuwun. Mbak Agnesia kepareng ngaturake ya kuwi iki mau sing disuwun saka Mbah Zainal. Ya. Mbah Zainal. Nyuwun sesideman no. Wah. Lagu-lagu saiki ya pancen werna-werna. Wah. Sesideman gubuk asmara, podang kuning, lali janjine, kembang rawe, tembang kangen. Wih. Alon-alon. Arang klebon kewan nih cangkemku. Anggo mangkep kok mak slep ngono. Iya, ya titen ana kowe. Pangan genti sesuk. Ya ora apa-apa kaya. Karang ya bengi iki kok sok mak sliwar-sliwer. Heeh, kuwi lagu-lagu sing pancen ya sinden-sinden kudu hafal tenan. Oh iya ya, Mak. Iya. Iso nek melawat ning daerah Sragen ngono. Nyuwun lagu Pak D. Oh, Pak D. Pak D, aku ki anake sapa Pak D ngono. Iya, werna-werna ya, Mak. Werna-werna. Mula kudu sinau terus mergo nek ora gelem sinau ya ketinggal. Kudu dibuka terus apalan-apalan anyar kuwi. Ya, pancen bener ngono. Ya iki ana sing nyuwun podang kuning. Sleret ireng? Ya. Monggo diaturake sing kepareng nyekar Mbak Ayu ora urut. Mengko tatin kari ngetoprak. Oh iya. Beres pokoke. Tatin kok ngetoprak ben Mbak Ayu sik sing kepareng nyekar. Oh iya. Orisa ora. Mesakake cah meteng wis ben tenguk wae. Momong anake jak mayang terus. Iya. Sok karemu nek lahir ngerti-ngerti langsung saben beng bayi kok langsung caping gunung. Ya saya modern kok Gusti iki mau agung lho, mau adil. Iya. Monggo. Dike podang kuning dibawani Mbak Ayu. Iya. Neno-neno nadyan wujud temong peksi. Ya, ana sing bawane nganggo pocung. Kae sing apa jenenge iki? Wae ora apal aku. Iya. Selasa pocong-pocongan. Nadyan wujud temong peksi Mbuh iki ora tak presake wis. Ngopo to, Mak? Aku ki nek ndodok kok kaya ngancing tanganku ya saiki. Ngene iki ora gelem leren. Kaya ora gelem lho. Iya ya wis ora apa-apa. Tanganmu iki sajake saking kesele. Otote wis ngejak leren. Heeh. Ning otot liyane sok ora gelem leren eno. Mantil lho. Monggo. Kaya to keprak iki isih ajeg. Iya. Monggo. Neno. Bengi iki aku kapusan. Kapusan apa? Do ngandhake nek teh Wonosari iki enake wis ora ana sing ngungkuli. Iya. Lah iki tak seruput kok pahite minta ampun. Iya. Burane gula we teh setengah gelas iki ra kaya dekokan to nek. Ya nggo tombo mencret. Ayo. Cangkeme. Monggo.
Ah iki lho. Padha kabeh. Ya. Terus yuk. Alus manis tur mrak hati Ora saben sindan iso nyengkok lho. Ati. Iya. Cengkok ming medun nek kebablasen. Iya. Goleki nggelar kloso barang apa? Napa? Oh, buku tak kira. Ya paling ora pate ngeng ora. Ngeng. Golek isi podang kuning Neno. iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo Asik. Kowe iki senengane ngono kowe. Aku ora nyemoni lho nek ning pae tenan asli. Iya, lah iki ketoke diteri. Mesake mas-mas kuwi mboten anu lho Mas, sampun duka niki mung guyon mawon. Oh, lah iki wedang uwuh nok saiki. Iya. Tara abang iki lho ana tripleke barang. Engko disampokke mburi kelir. Yo. Esuk awan nang omah radoyan mangan. Ya, mangga. esuk awan ning omah wis ora krasan kleyang sama wedok ning Bedelah.
Yuk. Yuk. Matur sembah nuwun Mbak Ayu Purwalestari iki mau no ya ngaturake podang kuning. Sawise lagu-lagu diaturake ya ngancik ana ing adicara ing angka 4. Apa? Ya kuwi pramen ketoprak. Oh ya. Sing karep kepareng ngaturake dalu menika menganu mendhet petilan inggih menika cempluk kalian gentro. Heeh, gentra. Heeh. Cempluk katindakaken dening Nyi Tati Lestari Handayani. Wondene gentra katindakaken dening Nyi Kiswanti Winamaka. Iya. Yo diaturake. Yo kendang do jumeneng yo. Ki amplope ana dit 200. Yo pintas 100 bangane maling. Bangane maling. Ayo, gek cekak-ceket jumeneng ora? Totok-totok. Hah? Totok-totok apa? Totok. Ketoprak. Juranggemu aku dalang ki cangkemku padhae kentongan ngono piye? Ya ora apa-apa, wis sekali-sekali dikentongi mak. Yo, kentongane cara kuno apa cara anyar? Nek cara kuno turuk ngono. Napa? Oh, turuk ngono. Niku ah. RR iki turuk. Wah. Turuk. Ya. Ya, mangga turuk. Ha iki cara model anyar wae ketoprak modern. Ya. Turuk. Dah. Tok. Nuwun para miyarsa. Atur pasugatan ketoprak Mataram. Dalu punika mendhet ira-iran gentho nyegat cempluk. Kanthi kalampaken dening ketoprak gaya baru. Inggih menika Senja Utama. Kereta gaya baru Senja Utama. Sugeng amidhangetaken Sugeng amirsani. Menawi mboten rena ing penggalih monggo kula aturi kondur piyambak-piyambak. Tok. Salah siji sik Ngudarasa, cempluk neng pasar Ngudarasa apa gentho. Ya. Tok. Suwene aku neng tengah dalan. Alhamdulillah, leh
blonjo wis entuk kabeh. Apa sing dikon karo simbok mau wis entuk kabeh, tahu wis, tempe wis. Apa meneh ya mau? Kangkung wis. Ndok loro ya wis. Wis komplit kabeh iki wayahe aku arep bali. Ora nganggo pisang, mau simbok ora pesen pisang berarti iki ora tuku pisang. Saiki wis rampung le belanja aku arep bali ah. Tutuk. Aku bali. Iki mau berarti ra ono sing lali, muga-muga simbok ya seneng ya wis tak. Wedan saka ngisor. Tutuk. Kok nek lali ono sing lali aku diseneni simbok iki ya muga-muga ora lali. Yu cempluk. Tok. Gento iki ora pincang. Tok. Kok kowe tekan kene to, Toh? Wis ket mau le ku ngenteni ya Yu. Lah ngopo ngenteni? Ayo engko tak kandhani. Kowe wis kang ndi? Aku saka pasar, aku mau dikongkon simbok kon tuku endhog, tempe, sayuran kuwi kabeh dienggo masak mengko karo sesuk wis kabeh wis komplit. Aku saiki arep bali. Ngomah ana acara apa Yu? Ya ora ana acara apa-apa, saben dina ya tuku ngono kuwi. Tuku. Oh, cah Lah cukup kowe ya. ngopo kok nang kene mbok ngalih aku arep Kusik. liwat lho. Kusik Yu. Lah ngopo? Aku wis ket mau esuk lek ku ngedang kowe. Lah kok ngadang arek ngopo? Ya sak perlu kowe ngerti ya Yu. Nyerak rene to. Ngopo? Ya nyerak. Iya piye ta? Awake dhewe iki rak ana sambung rapet sedulur to. Iya. Iki miturut perhitunganku. Heeh. Aku kok membengi iki ngimpi. Ngimpi apa? Caka Tula. Ula? Heeh. Ulane apa? Rupane ireng. Gede ora? Ya cukupan. Cukupan? Cukup. Kuwi werdine apa ya? Nek jarine simbah-simbah ki nek dicokot tula ki bakal cepak nggone rabi. Oh, kowe arek rabi? Karo sapa? Lagi golek. Oh, lagi golek. Ya gek golek akono. Aku siji ya, Mas. Wah, main ketoprak geragas. Yo. Apa? Ngapa ta guyu-guyu? Upama lho iki, upama. Upama piye? Ya nek kowe iki tak pek bojo lho piye. Apa? Kowe iki ra eling apa piye? Eling. Kok aku arep mbok pek bojo iki aku apamu e? Calon bojoku ae. Ya ora. Gelem ya? Kowe iki adikku pernae, aku Mbak Yumu. Lho ora apa-apa, jaman saiki ki ora apa-apa, sepenting lanang wedok dadi siji, gathuk. Lah nek Gawa nang KUA ijab kabul. kuwi kena kaya ngono kuwi kena nek padha-padha senenge. Lah kowe seneng ora? Ora. Ditelateni engko rak seneng yo. Wis alon-alon to. Engko tak ajari supaya kowe nyenengi aku. Wong seneng ki ora kena dipeksa ya, to. Gelem rayu? Ora. Tak gandrung lho. Arep ngopo? Gandrung. Apa suaramu apik apa piye gandrung-gandrung? Rungokno. Aja mlayu kowe. Siap-siap. Siap. Tak dienggo catetan sik. Wah, wis pemain lanang amatiran. Ya ora apa-apa wis ben. Yo. Memanismu Terus Apa? nek kaya ngono kuwi aku kudu seneng karo kowe. Mama Piye arep memau apa? memangan kowe yu. Ya urung.
Awas iki botol. Ana tremos aja ngawur ya kowe. Ide lho yo. Namus mono ra. Gah aku nek ngono. Ora lho. Kowe duwe kaya ngene ora nang omah? Dianggep aku di penyakit po. Aku gur takon, apa kowe duwe kaya ngono nang omah? Rak. Cerak to. Ya kowe aja kasar-kasar ngono kuwi lho. Memanismu angu jiwat Langgatono keseneng aku yo agawe rocite gale Ora sembrono ngono kuwi ngapa lho? Aku tak lihat sembrono. ora iso Ora mbok ora ngono kuwi. Ora tenanangan to tangane iki. wangi yu wangi Pak Njaluk ya aja Kok nek nganti wani dumuk aku tenan aja tangan dosa kowe. tok apake Pateni kowe. yo Ora maju-maju aku tiba. tak tampani ayo Ora ngono kuwi. ayo Tangane. wah tak demok seminggu ora tak dusi iki Ya nek trimo kono ya kono didilati kono. dilat nyono oh dilat nyono. Wah. Iki MC-ne nular nang ndi-ndi iki. Dilat nyono. Kanembang iku maning. dilat no piye Pak Diratono. dilatono Oh kok dilat. Ya ora sudi wong aku ora seneng karo kowe kok kon dilati. wis suwe seneng Kepadake kirik apa piye? kire kok ayu kirione ayu ya ora apa-apa hei Ora cenanangan ngono kuwi, mbok nek pancen kowe tresna karo aku sing alus. Rara apa kang si dia apa iki Iki ketoprak kok cenanangan tekan ndi to iki? umpama munduta rogi Kono-kono karepmu ora. Kuwi nek kaya ngono tingkae kaya ngono. Panggunge iki kene iki wae. Lah iki ngoyak terus e. Ayo kowe ketok men nggo sandal apa ngono. Pak tulungi, Pak. Suminten kok numpak salon. mbok sesuk tak tumpake nek aja ming salon to Aja ngono kuwi to, aku wedi tenan lho. ya rene ya aku alus iki ya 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 kan arena sik. ayo to Kaya ngono kok alus lho. ayo ya ya Awas to. ayo Aku tak mlaku dhewe rasa digandeng. ku nek gejek Oh digandeng padake wong picak ya. Ayo, oh. oh wis Iki sing tukange kamera ya mah dumuk-dumuk. ku kurang ajar sapa Iki Ah wong kowe sing mepet-mepet kok. kowe sing mepet
Wong wedok ngentek ora. Lah salah tok oyak terus. Ah doyak ki aja mepet wong lanang liya. Lah terus lah apik kae ro kowe. Njaluk. Aja dumuk-dumuk to. Urung muhrime. Alah, aleman. Tar ya ta? Oh bener. Tar. Wah, ayo pemain ketoprak ki sing tengan karo larasan. Kok nembak kok tar. Malah si Tarno teko ngapa e? Tar tempo. Tar. Tamtu. Saya nekat gendro. Amar. Sudi. Tu. Roti. Masuk layu. Wah. Aja. Wetan gunung. Wetan gunung. Sok meneh iki. Kudu metu ki aku gak ora. Sok meneh iki nek deleh mik ora ming glah-glah. Nyo. Aja dumuk. Nana. Kowe iki wong wedok ming keributan jarik. Kowe arep mlayu ra iso kowe. Tutupan drum e. Kono drum. Kono balungan. Kuwi solikin. Iki wayang, lho. Kowe ra iso mlayu nanti-nanti. Tak cekel, tak pepetke kene tak sut. Apa lho? Sut-sut gundulmu kowe. Kasus meneh lho. Sut. Mbok mandek kono ngapa ngono lho? Nek nembang ya nembang rasa yak-yakan. Lumampah tanpa walah. Ing matyaning jala iti Ketok manukmu lho. Sumintene wis kaco. gah Pak Heh piye? saru. Oh, Manuk siji kok dikethok. Tapi tak anyok-anyokke. Kene nek pengen diketok. Ngapa ngono ki? Tak tau adus ya. Adus sik kana. Gosoki ya. Tober. gosoki. Ngapa kaya manuk teruk? Jeruk. Oh. Kuwi akeh to bojomu dhewe gila ngono kok. Aku urung duwe bojo nang kene. Aku Lah kan kuwi isih sapa? ijen. Kancaku, Kanca turu. kendaraanku.
Sik aku menggeh-menggeh. Kapok. Kono kok areng nglanggati aku lho. Lho, Kok lagi ngoyak wae menggeh-menggeh ndapot tandangane kaya ngopo entut. Kowe lah ditantang gentoe gentoe ditantang aku ki mambu tantangan yuk. Lah wong didelok saka fisikmu wae wis menggeh-menggeh ngono lho. Bae. Apa? Coba. Lah aku wegah. Teman kunci angin jongeng paku ngono lho. Aku ki sapa? Sapamu? Aku ki Mbak Yumu. Yung, Eleng. aja nanting kesabarane gento lho. Iki anake Sura bangsat. Yen kowe ora gelem nglanggati aku, apa kudu aku ngruda paripeksa karo kowe? Lah nek aku ora gelem ya, aku iso wae mlayu rono-rono. Ora iso. Kowe wae wedok dayamu sepira? Aku ora wedi. Ora wedi. Ora. Yen ra wedi, awas keyu. Awas keyu. Tok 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 tok. Modar. Ora sengaja. Lah aku nek ngono kuwi. Lekane arep tak alonke kebablasan banter. Dadi maklotak ngono. Loro, Pak. Sontek, Sontek, Pak, sontek. sontek, Sontek. sontek. Nggih. Waduh, Ya, sontek. ku kurang, Pak. Nggo praktek kurang. Sontek dokter hewan wae. Iya kan kowe. Ngopo to? Waduh, Bapak Sura bangsat. Oh, bangsat dengkulmu mlocot. Satu sakit. Ya, Sontek kono. Mesakake nggon pilingan e. Loro watong ngono. Gah aku sesone. Ora Kowe, apa. aku kok megah piye golek dhuwit 150 ki angel lho. Ame ketutuk sithike kok. Engko nek saya banter tambahi 1. Pisaneh, Pak. Piye? Pisan meneh. Pisannya nganggo sing asli. Blok. Aku seneng kowe, blok. Iki wis rampung. Wis rampung, Po? Wis. Ya wis rampung ae apike. Enggak. Wis rampung. Rampung kok aku gah. Kali Salim, damai. damai ya kene Ki nek 150. ora gelem rampung gentone ngangslup meneh lho iki. Blok. Blok. Matane ora ucul wi. Matamu kuwi. Lah yo Ya wis mendelek. nembang ana ya, jubuk asmara apa-apa. Apa? Jubuk asmara. Aku ora omong ah. Yo, diwecek wong loro kae. Kae bojomu mulai kemeklen nganti tutup lendang kae. Ndelok sik lanang rada pekok. Ya, kowe 50. Wes ra iso nyambut gawe aku. Waduh. Waduh. Aku kok kowe 100. Dit lanang. Ayo kudune nek blonjo sing wedok ki sing akeh sing dikekke. Ngono iki bojo kula rada bodho kok ora iso ngerti. Dit akeh. Senenge biru pokoke. Nek abang ra seneng. Ora seneng. Biru. Piye kowe mau le main karo sapa? Aku kelingan le tok. Lara tenan. Lara apa? Lara tambanono to. Kok ora mati wae? Kowe le main berdua sama aku toh? Itu dibagi dua dong. Ora iso pocok diketok. Ya, Iki meng siji. ya nek siji iki gua aku tok bae. Ngapa? Kamu njaluk kae. Kae pelit e. Ora saiki mulo ndasmu kene kono ben dituthuk sik. Arep njaluk duit dadak dituthuk sih. Aku biyen dikeplak ya 200 ya. Ayo duet gubuk asmara, heeh. Nggih. Ya, Nyingkar nembang genti kowe. Lah kowe ngapa? Aku mlayu-mlayu genti.
Mangga. Nyingkar nyingkur. Dasare wong ayu nek nembang ya apik ya. Iki wis ra ketoprakan lho. Iki ki aku ming bangene ora omong. Kowe engko nek ra ketoprakan sabet arit tenan ro bojomu. Ora ya. Ora iki. Bisa tenanan iki. Ning ya ora apa-apa ding iki jenenge nang panggung ya. Nang panggung. Panggung ki ora apa-apa Ora bebas. apa-apa, milik bersama. Hah? Milik bersama. Kok Juk langsung Yo gek baca. milik bersama suarane lho kok arep Oh, tak kira apa Tuas persiapan. wani ya? Wani. Ya ora. Padha sing nang omah. Wah, Dua pintu. ya tetep. Dua pintu yuk. Kowe piye kowe? Elek kabeh suarane. Nena. Wiwi ane nyingkar nyingkur. Penonton semene madhep awake dhewe kabeh ya. Lah iya no. Ayo iki sesuk aku coba dadi dagelan. Nek mengadepi penonton semene iki piye no. Ra payu kowe. Ra payu do ra guyu Tin. Ya ora apa-apa. Ya bacotke. Lingsem yen keh mutan. Neno. Mbok jajal kowe muni. Lelampahan kangka wuri Tresno tulus. Suarane gede tenan ya. Apa? Suarane gede. Gede suarane. Gede sak ndase ya gede. dasmu. Kowe nek ra ndas ya piye lho? Nek ndase masuk meng sak tolo lek ya ora cocok. Tingil-tingil. Iya. Tresno, ya. Tresno tulus nadyane buk as moro. Ya. Yen liwat. Ya, jogeti. Tin, kowe sik nembang, terus pancen joget. Ya ora apa-apa. Imbuh meleh. Ayo nyo, aku nek karo duit tinggal apa? Kok kuwi terus aku ndi? Kok juk ya-yaan njupuk duit kok nyekel aku barang iki? Sempatan ya? Iya. Setan iki. Wah, dicicingke barang. Sing dhuwur apa-apa. Aku meng nganggo daleman rae. Oh nganggo. Oh, katoke jero saka taplak. Ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak leren Panggung.
lho. Sidane 200 kok. Ya kudu joget terus. Yo. Terus. Tak lempoe. Kok tak bobong ya nembak ya? Ora sudi. Sudi. Mah. Catatan sajroning ati. Datang luntur saya mahuran aku Ya. Hei, yo. Oh. Oh. Yo. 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 Hai hai no. Hai hai no. Kagem kula, Pak. Beli permen, oh nggih. Cepek nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Ya. Nggo tuku permen. Aku sik tuku kowe sing ngemut. Edan. Iya. Wis gek bali gone. Wah, Iya. ya apik iki nok pokoke nek gelem gen ngedeke ketoprak. Iya. Ning lakone aja liyane gentra. Iya. Mergo ora iso nek lakon liyane. Heeh. Ayo matur sembah nuwun kagem Mbak Tatin Mas Kiswan. Ya. Sing wis kemareng minangkani pamundutan. Ya. Wancine wis meh jam 1. Ayo teruske dhisik critane kae kok padukuane Mas Bagong kok geger kaya ngono kae. Ya aku dhewe ora ngerti, Mak. Tan samar pamaring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyup layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati ora to kaya ing mapan wonten ing padukan mring abus nunukan tukul sampun nalika sang Hyang Pikulun Bathara Manikmaya
ngawi sangganing para Durandara pating bleber pating Caraka Trita mbludak maning kanadan. Sikra bala kang tumingal prang campuh samya madali lernate pileting kota dan nyangkung manguncang niti benjang sangat jimicil latinyo ngedali wuwus berkencang warudaya Pak Pong Mbok Bolong kali codhe sapa sing gawe kula nuwun sewu Dik paduka nganti para wadya bala Durandara tumedhak wonten ing Madyapata menika mboten pangling wonten tapel wates padukuhan pring ngapus papan pernahipun Bagong menika mangku suras kados pundi kepareng ingkang raka ing Sidhe Pangudal Cemadong dawuh Dik Bu kula nadyan kula pun penyarian Cemadong dawuh Bu Kulun kula ingkang putra pun Bathara Indra Cemadong dawuh Bu Kulun kula ingkang putra pun Bathara Brahma Cemadong dawuh nggih Bu Kulun kula ingkang putra pun Yama Dipati Cemadong dawuh Kakang Narada Kakang Resi Kanika putra inggih wonten timbalan mugi andadosna ing kawuningan tedhaipun ingkang rayipun Bathara Guru wonten ing papan mriki krana kula nampi timbalanipun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya ingkang miji dhateng ingkang rayipun Manikmaya supados tedhak wonten ing Madyapata lajeng kersanipun Kakang Semar jebul mboten kanyono-nyono tedhakipun ingkang rayipun Manikmaya wonten ing Pringapus krana wonten pamuthaipun Panakawan Bagong. Pamuthaipun Bagong menapa? Bagong badhe mbangun desa nanging kedah wonten syarat-syaranipun. Syarat-syaranipun menapa? Padukanipun Bagong kedah tinumbalan pelemper tangga jiwa miwah Jambu Dipa Nirmala. Satemah Bagong nyuwun kelawan ingkang rayi maringaken pelemper tangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala kinarya dhaharaning para Jawata Kakang. Kagiat raosing manahipun ingkang rayipun Bathara Guru. Tumunten tumuli kula Damer Srana menika dados pancatan anggen kula kepingin ngasoraken dhateng pangwaosipun Kakang Ismaya. Ngasoraken dhateng pangwaosipun Kakang Semar liripun kados pundi dikepareng kula Cemadong dawuh. Mugi andadosna ing kawuningan Kakang
Kakang prisa piyambak nadyan sedaya titah wonten jagat menika nyembah dhateng ingkang rayi. Namung setunggal ingkang boten purun nyembah inggih menika namung Kakang Ismaya inggih Kakang Semar. Mila tumunten kula ngaturaken syarat srana menawi Bagong badhe amboyong plemertangga jiwulan jambutipun nirmala. Syaratipun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya kedah nyembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya. Dalam perkencong warudaya. Ngaten to Di, kasinggihan mekaten. Mangke rumiyin. Lah kok ngantos panjenengan menika sajakipun dumugi sak mangke tasih nggadahi raos gething keburu sengit dhateng Kakang Ismaya menika kula tak nuwun sewu. Janjanipun perkawisipun menapa to Di? Kakang Narada, wonten dawuh. Kakang Semar menika ingkang tansah damel titah ngliwaring panembah. Tegesipun kados pundi? Ngliwar panembah kelawan panjenengan ulun nanging dipun kanthi manembah dhateng panguwasaning dat kang urweng dat. Monggo sejatosipun kula menika nalindraning para Jawata. Inggih kedah dipun sembah menika Bathara Guru sanesipun boten kenging dipun sembah Kakang. Mila panganggep kula Kakang Semar menika badhe damel kapitadosanipun kawula ingkang sami nyembah dhateng pun Bathara Guru. Dipun ajak supados nyembah dhateng panguwasaning dat kang urweng dat Kakang Narada. Dalam mangriyin. Kedahipun panjenengan menika emut nuwun sewu lho Di. Ingkang nami Jawata menika nuwun sewu wonten tetembungan kena lara luputing pati. Dewa menika janjanipun ugi titah. Namung nuwun sewu gandeng pinitados dening panguwasaning Gusti, tumuli dewa menika dipun paringi gesang ingkang panjang, tumuli dewa menika dipun paringi pitadosan supados ngawat-awati dhateng mubah musik ing para titah. Mboten kok panjenengan menika dados nuwun sewu panguwasa tunggal wonten ing jagat menika mboten, panjenengan menika tasih wonten ingkang nitahaken inggih menika Gusti Kang Mahanasa. Mila menawi paduka diguru menika rumaosi bilih panjenengan menika panembah tunggal wonten ing jagat menika kula nuwun sewu klentu, menika klentu. Nek panjenengan tuwin dawuh kalian pun Kakang Semar padha nyembah kalian panjenengan menika ya kleru. Wong tuwane ya tuwa Kakang Semar. Tinimanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Lah kok tumuli panjenengan dawuh kalian Kakang Semar padha jembakan panjenengan menika lepat Di. Kula badhe nglajengaken atur kula rumiyin Kakang. Nggih, lajeng-lajengipun. Kula matur kados mekaten kaliyan Kakang Ismaya. Tumuli wonten ingkang boten trimah. Ingkang boten trimah sinten? Anak-anakipun Kakang Semar. Ingkang sami nyulayani dhateng kula Kakang Narada. Mestine. Ora trima ning ngarepe anak-anake kok wong tuane kok nyembah karo panjenengan. Monggo Gareng Petra Bagong menika sami prisa nek panjenengan menika kadang tarunane Kakang Badranaya. Lah iso ora jeneng Mentala nek bapakne kok kon klesotan teng suku panjenengan menika mboten badhe Mentala. Mila dinten sakmangke kula nglempahaken para Jawata menika ingkang wigati supados sakmangke kula aturi nyekel dhateng pun Gareng Petruk Bagong. Menawi Gareng Petruk Bagong saged kacepeng, Semar saged kacepeng badhe kula kanthi wonten ing Kayiwangan. Wigatosipun krana keluputanipun Semar saat majanipun badhe kula cemplungaken wonten ing Kawah Candra Dimuka Kakang Narada. Perkenca warudaya. Alah. Menika tegesipun kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan menika mangke lalampanipun boten sae lho Di. Boten namung ngembet lan paduka Adi Pramesti Bathara Guru ning badhe ngembet dhateng ngawontenanipun Kayangan. Mergi menapa? Kula menika nggadahi saloka, ora ana ala ingkang tumama warang becik menika boten badhe wonten. Nadyan to kendhita oyot mimang kadanga dewa kanthi pawadan menapa kemawon menawi pakarti ala menika mboten badhe saged tumama wonten ing pakarti ingkang sae. Ning malah kosok wangsulipun ingkang tumindak awon sakmangke badhe dipun damel wirang dening pakarti ingkang sae menika kala wau. Mila ingkang sae menika monggo Adi Pramesti Bathara Guru badhe nindakaken pakrawis menika nyepeng dhateng Panakawan langkung-langkung dhateng Semar. Kula nuwun sewu lho Di, mboten ateges kula badal dawuh. Ning kula mboten ajeng melu-melu perkawis menika. Monggo tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa Kakang? Narada ora melu-melu, Narada ora melu garap. Menawi wonten menapa-menapanipun kula samanggaaken, kula aturi nyangga piyambak, kula aturi ngraosaken piyambak. Mekaten Kakang Narada. Nggih. Menawi kula mekaten lajeng sak mangke Kakang Narada badhe menapa? Lho, kok badhe menapa niku dados pundi? Lah kula wonten mriki tasih kagem menapa mboten? Ning nuwun sewu lho, kula mboten tumpun perkawis menika. Menika mang tanggung dhewe. Mang lakoni dhewe.
Menawi Kakang Narada wonten mriki mboten rumaja pakartinipun Bathara Guru, ategesipun Kakang Narada wonten mriki sampun mboten wonten ginanipun. Menawi sampun mboten wonten ginanipun, sumangga kula aturi kundur wonten ing kahyangan kemawon. Ngibaratipun Kakang Narada sak mangke namung kantun nampi matengipun kemawon. Ha iki. Wis. Penyarian Nendra Brahma Yama Dipati manuta karo Hyang Wulun Bathara Guru. Cekela Panakawan nek arep mlebu rumah sakit kana. Rumah samu ponokan ki gampang dicekelno piye? Hati-hati ya Le, ngger cah bagus. Najan iki wong tuamu nek pakartine ana nek tumrap aku aja ditutke, aja ditiru. Menggak kowe engko ora mangan nangkane nanging gabul pulute ya ngger. Penyarian kula wonten rawuh ulun Indra wonten timbalan Rama Brahma wonten timbalan Pukulun Yama Dipati sak kathahing para durandara diketapake merga ulun percaya anak-anake Semar uga ora bakal gampang dicekel nanging sapa ingkang bisa ngrangkit atmajaning Semar luwih-luwih iso ngrangkit Semar Badranaya bakal nampa bebungah ingkang sakmurwat kelawan labutan kita kelawan panjenengan ulun. Pangkatipun ing putra benjang menapa Rama Pukulun? Pangkatipun ing putra benjang menapa? Ora ketang sambung obor cara lintang tumulya mangkat dina iki. Nono ngestaken dawuh. Nyuwun pamit bidal dinten menika. Nono ngestaken nyuwun pamit bidal dinten menika. Pukulun nyuwun berkah pengedus saged kasembadan panjangkanipun paduka wangadi Pukulun.